biru lampu netisku. Awak rumah mikir pojo loro, pojo sing eno jalo di saya, sing tuwa jur wedan
Matur sembah nuwun, kiwis tutuk paripurno anggeni awak dewi paring panglipur dumateng panjenipun. Bapa ingkang ngawuh hati niki pundhen kula bapa wagis dalih ibu saipun sakeluarga. Pramila sak derenge kondur ndedonga mring Gusti, mugi-mugi sak paripurnane acara menika panjenipun bapa saipun bapa wagis dalih ibu saipun sakeluarga. Muga-muga rezekine ora lokak ning tambah kebak, makmur sarwa kang tinandur, gemah ripah loh jinawi, panjang yuswa kathah rezeki. Amin. Putranipun ingkang dipun pola kramaken Mas Imam dalam Mbak Heni, ugi ingkang dipun tetangken Dimas Bagus Muhammad Zainal Arifin, muga-muga sedaya saged mbangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Adik Muhammad Zainal Arifin muga-muga dados putra ingkang soleh migunani tumrap musa bangsa kelawan agama ngabekti dumateng tiyang sepah kalih. Amin. Sedaya panyengkuyung ngaturaken gunging panuwun tanpa pami seni oklik Nyumanggala putra kang mijil saking pradesan Brenggala Kecamatan Kalitu Kita Bojonegoro. Kasengkuyung profesional syuting cah Timlo punya dari kawasan Timlo Temlokorojo Kecamatan Gayam Bojonegoro. Kasengkuyung gemlegaring audio sound system Peace One Audio 7700 watt gler. Unine kula Dimas Bagus antuk kliwir awit purwa madya lan usana mbok menawi wonten klentak-klentuk anggen kula matur paring panglipur dumateng ngandika sami satrepun nanging kangge geguyonan usana sugeng kondur sugeng pinanggihan malih sareng dalem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lucu ra lucu sing penting guyu. Matur suwun all artise New Manggala Putra. Ben, setike ben, wajib blok neng kono sapa sampe jupuk ben. April kobo. Nah, jangan berteman, jangan berteman. Bertengkar saja ya. Ayo ta, monggo. Pamit mulai. Sudah. Yeah.
kaya mung sak sire dhewe. Ora sempat biyene saben dina mung tansah matoke saben kapatok tabunge angra repot dadi yo duwe ora maitu kala mongso mongso gawe gelo ae wono nganti bisa angluntorke tresno ati tambah nomro nomrene ati wasatiwa cecoho parane enang nombo sejatine ora liyo. Terima kasih. Ayo laut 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 audio cah tim lo punya.